Dan tiga itu tiga 10.000 nih kali Mbak, mangkok ini sore napa. Mangkok niku 10.000. Nggih sore napa niku lho. Kira rendang itu 30.000. Erok-eroke pintenan, Mbak? Ini 5.000. Ini 10.000 Mbak. Ono iklan lewat. Nah. Wis. Nah, iki mah ceritane. Mohon maaf loh ya aku nek mundar-mandir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channel YouTube Keluarga Mas Kembali. Pemirsa, tadi ki mang ceritane kok jajanan aku lewat. Terus ono bakul wis arep dikukuti, ember, mangkok, wajan. Terus apa kayak ono cikrak tempat sampah terus diangkut nang kepake. Iki mang spontanitas wis ora mojo kira niatan yo. Terus aku ndak ono ember, ono segala macam lah, macam sing murah-murah, ana sing macam-macam ya, ana 10.003, ana 5.000, ana 15 ribuan, nek ambri 15 ribuan, nek mangkok itu 10.003. Kayak gimana beli ini guys, seperti apa ya kita. Tenan aku ki mah gak mau coba. Tapi aku nek metu-metu memang terakhir nggo HP, nggo kabeh isi dompetku tak gowo, pintu tak kunci soalnya yo enggak berdekatan karo tetangganya ana apa-apa. Sing penting-penting selamat. Aku kebetulan tak kunci ini masih ada pasar lah bisa. Anakku tak jalan. Lagi mang yo tak ceritani. Bakul iki wis gugup ape tutup ya wis lah. Aku seperti wis tak donono pemirsa iki lho bakul iki wis didolan. Bakul iki bakul ini tadi yo ngomong ini 10 hari sekali datang ke sini. Jadi kok lain hari ke pasar lain, nek gak mau pulaan, ini kan mesti grosir pemirsa jenis bakul tetap grosir. Nah, gimana terus kanggo anak-anak, anakku mangan, anakku di motong kuku, anakku keluar main apa? Iku anak, aku numpak motor mbek pengen ndelok jobo sing rada tinggi meneh ditakoni iki kursi anak-anak. Ya anak-anak lho Mbak, iya Mbak anakku Mbak, aku ya ngono. Terus bisa capit gorengan, pengen nyapin nek apa barbekyunan, apa segala macam. Jadi gak usah golek sotel 5.000 guys. Terus tempat makan tetep kanggo orang mau dinggo totok pas sekolahan ya dinggo nek lunga-lunga rekreasi iso dinggo ada hari segini ki 5.000 misal. Monggo mbake dilarisi. Nek pagi ya jam 6 coba keliling di sebelah baratnya menghadap ke timur, dan sebelah barat iki Pasar Kapuan. Iki isih ana gang sak toko ya, rada ngalor sithik madhep mulon, madhep ngetan. Jadi iki sebelah iki pasar Pasar Kapuan sebelah kini yo. Iya Pak. Pasar Kapuannya sebelah sini, Kapuannya sebelah sini. Yang ana lapak kosong lah. Iki mbake ditukoni, aku kan tuh main di, pokoke butuhku tuku mau wis gugup wong pindah tempat dadi aku nyagake. Iki 5.000. Tempat makan ki 5.000. Yo, kuwi tok pemirsa. Kuwi tok pemirsa. Ini guys. Kuat iki. Kanggo terus yo. Iki capit gorengan. Terus ember ini 6.000 nek embere, guys. Dadi iso dienggo nganu pemirsa. Nek nyirami tanaman, ambil bilasan untuk ngangkut baju mau dijemur. Sing besar lagi 15.000 nek aku sepira. Wong loro tok, guys. Mas Al ikut bae, Mas Anto juga merantau, bajunya spiral. Gue yang pertama kan gue ember sing ini pemirsa. Ono kae pas pindahan kae nganu ke ibuku. Aku sakjane iki tuku wis wae mendem. Cuma budale niate lho, kadang orang jeneng menungso iki ora konsisten terus, monoton terus. Ajek uripe ya ora. Niatane nek perkara ember tuku wis wae nang pasar welas. Cuma kan lewat mumpung ana kesempatan bakule ya rezekine bakule. Jadi ini 5.000. Ini 5.000.
pira 21.000 sudah dapat barang 4 item. 21.000 itu 4 item. Apa boleh era sedang nyerai gorengan serodok saringan lembut mau gak ono bisa. Ya, 4 item 21.000. Murah meriah, sangat murah meriah. Kan dari murah meriah sangat meriah. Temu tak sut aduh ben ketok ngono lho barange. Nah. Kopi pemirsa. Tak dono pemirsa kok. Nah, ketok. Oke guys, 4 item 21.000 kok gak murah meriah. 5.000-an sing 6.000 mau ambil 5.000. Semua pemirsa. Aku nyapu ceritanya. Wis nyapu. Cuma kan urung tak resiki, jenenge meja kursi iki kan blaus to guys ya. Kursi blaus jadi. Serangga pemirsa iki lah dikasih air Mbak. Kuwi bener-bener masukan sing membangun, sarane masuk akal. Kita moyong jupuki bajune jemuran sing sekelan garing tak ambil. Nak aku main moyong jagungan lekku terus mau rumah masak. Lekku iki kan adike pake. Kan sing dikumpul anake sing bareng iki kerja nang rongsokan pemirsa. Jadi kan mesti kadang anaknya mulan, jadi njaluk sarapan, makan siang kadang kalau libur kesel. Jadi kumpuli. Kurang batal bisa. Tak nabi. Ada kok dibutuhkan kucing, jadi penguripan kucing. Cuma ceritanya ngomong. Mbok misalkan tak kok ngeklikin mbok. Ya Allah. Ya aku tuh kulit ini. Kita nggo asam lambung ki. Nggo apa? Asam lambung ki cocok sih. Kurang gua terus bapak dalu ki ngombeku yo banyu mineral. Banyu kudukan malah bukane kemenyek pemirsa, gak cocok. Banyu kudukan aku kecilik marai kebiasaan. Diulangi tak ngene masak. Kita misbar, kurang aku buat. Aku ki mau yuk, sekali-kali yuk tuku air mineral iki. Aku gak iklan dulu yo. Lah kok kok yo sampai di iklan yo ora iki trepetnya. Asal lembekku biar rada sudo ngono misal. Nek esuk anggere tas sithik lu langsung ngumbul rasane. Mungkin aku jengko. Niki dirusoi nganu. Oh jenenge omahe pinggir dalan masih ora jalan raya kan nganu pemirsa. Pakai banyu sabun ambek banyu. Gimana? Ini iki memang arep lho golek pote aku. Apa tak meja niki arep tak weningan, guys. Tak wene bunga. Sarane pemirsa. Yo iki aku lagi golek pote sing cocok sesuai pemirsa. Kemang gak ono gegeden. Kan pot khusus kanggo meja kan ana tatakane dhewe. Lah aku lagi golek. Makasih buat sarane. Sansevieria kan aku duwe. Sansevieria iku mereka nganu kok misal efektif tenan yo nyerap polusi rokok, polusi udara. Wih. Wala tak sare meja kene soalnya yo jenenge Mas Santo pas Mas Santo dolan pas gak sengaja ana wong lanang dodolan jagungan yo. Kuwi kan asap rokok memang gak begitu baik kanggo kesehatan kanggo anak yo. Bukan aku melarang wong rokok enggak.
Soalnya yo piye-piye yo pajak rokok yo nyumbang negara. Maksudnya iki untuk menyerap asap rokok iki ana sansiferan iki efektif. Wis misal iki Mang. Ya. Kenapa aku ngontene bakul dulu ya? Karena memang sesuai dengan beline sedelok. Ngono. Gak perlu dibanding-bandingno. Kudu suwi, kudu ora, gak perlu lah. Aku ki yo ngerti, aku banyak belajar sing karo konten dulurku, dari mertuaku kabeh juga belajar dari, tapi gak mesti belajar harus idan sama kan. Emang ya aku tuku 21.000 ndak tak konten sak jam yo seneni wong. Ibarate ngomong. Terima kasih pokoknya aja lali. Oh iya aku ngomong bismillah kok. Ya mau bismillah pemirsa nang ati. Mergo wis panik gor-goran gue telimang. Mohon maaf jika ada tutur-kata tidak berkenan ya iki Mang beli. Asine iki Mang gak sengaja. Tenan aku ora ngapusi demi Allah gak sengaja tenan. Aku liwat ke ono tak tuku cah aku ngono. Kadang kalau ki ono nek esuk pas kuwi wong aku gak ngono niatan tuku. Bukan masalah orang di duit, nek 21.000 ya alhamdulillah selalu duwe rezeki nek 21.000. Kecuali nek dadaan tuku barang 100.000 ya ora iso jenenge kerja iki ya mesti ngeloloni, pengen apa ngeloloni. Ya ki aku juga ada perpanjang SIM pemirsa. Tahun ini aku yo nyelengi nek brek yo sakno bojoku sing nyukupi kebutuhan ki yo bojoku, kebutuhan ki yo akeh. Nek tak critakno nang konten ora bar, karena kehidupan di luar konten itu lebih banyak kejadiannya, baik juga buruknya juga. Jadi jangan menilai orang hanya sekitar nang konten ngene. Aduh, yo nganti kiamat ora bar ngorek-ngorek wong kuwi. Berbijaksanalah wis pokoknya. Ya terserah manku ditompo pura kuwi hak pribadi masing-masing. Aku juga punya hak untuk menentukan hidupku sendiri. Sepenting yo kuwi kok no saran, Mbak. Ada pot, Mbak, lawang ditutup, Mbak ngene ya. Iku masuk akal ya. Terima kasih. Mohon maaf jika ada tutur kataku tidak berkenan. Ya semoga rezekine padha lancar. Ya matur nuwun juga sing komene sopan-sopan yo. Berarti jenengan ngajeni awake jenengan, oke? Okay? Pokoknya tetap semangat. Masya Allah tabarakallah, aja lali bersama kufur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.